Aroma Omba Trisula. Dudu masalah apa nih? Bagian kita wong lanang gara tuman ora pamarak-marak ibu bocah wadon ku. Karena ya iyalah, terus diwarnai mas. Dadi wong lanangku sombong temen si mas. Kok si pira si regane wong lanangku? Kabeh gak bakal wong kenal ku si lanang dingin. Marek ning wong wadon, warek kena bi. Konon. Iya. Ya wis kudu warek kena ya. Ku gila ki. Yang gak segitunya kali, gue tuh human electability, manusia-manusia pilihan, ngapain sama perempuan yang kayak gitu, enak aja lu. Karena, iya, durungin resambane. Balik lah kata mending gue tuh. Arep mendi. Arep gak tuh memeo. Wong dadi calo mayang kong enteni cair dikit. Bener jare meo. Satam jajah belajar nyalo wong nyalo iku jewis durung oleh penghasilan utang di warung menggol warung kepek hasilnya durung ibu buktinya satam betul gila-gila jadi beli sidak los orang nyalo-nyalo maning los kemana kah? Harap kenalan bebek los beli dadi sampean harap gue di bapak kanan bebek los mas kula ganda sari saking penguragan kulane arep gondo sari arep pancar tem lagi siapa sing nakon durung-durung aja coba nah sik kita ganda sari bujar yang kono gua kun marepan ganda sari arep ganda ruwuh emang gue pikirin lo iya ya nang akas bae semene wong wadon wis marki dhewek maksudnya kita mah lebih cepat lebih baik ayo kenalan kula ganda sari sing panguragan maksud e mah arep sing panguragan arep sing peneplukan la ilaha illallah nempel ke temen jar tiap bab kenalan yo kenalan jam bangabakan mas kita ganda sari pujare kono dadi priwen de awal-awal karo apa sih yen awak wong kenalan makaya kene maaf ya mas ya bukatan kula kurang sopan kula pengen tanggat arane sampean sinten kayang kon sampean bayong saya kan mas kula juga ganda sari aduh ganda sari kita kudu sing penguragan kun marah pasti penguragan apa sing lamaran tarung ya wis cepak kanit ya dadi kula nek kurang sopan ya mas ya, ya. Iyalah kok abar gak ditaroi basa basi nah. Karang kendal kaline wungu nganggo sendal olimu. Diprotes maning mas oh. Ari sampean sinten asmane huh? Asmane sampean sinten asma bengek asma bengek bengek orang bengek asma orang arti bahasa dermayu orang arti bahasa krono inggil bocah takon penyakit mas siapa asmane bunge mas opo bokat sampean beri ngerti ning asma ari sampean sopo jenenge jenenge ini pejaratan takon jeneng emang kita tukang anu apa kenapa pemit pejaratan takon jeneng jeneng kodok kodok rokokakan beber kupingnya sirah si ngambak lihat dong gue kan udah pakai kayak ginian bukan kodok lagi mulanya ganang dadi yang badut baik pengen mah dadi seri ganas enak bokat beli ngerti ning asma beli ngerti ning jeneng maksudnya kita tetakon arane eko ari eko ku arane sapa dong lalilo kok warnanya siapa dok yang gerbe kodok bocah ya
Tuh kan harga diri gue jatuh. Mulane bakal dadi wong goblok aja lo ngedrip karo kita. Mana ngali ning sandiwara sedhen aja melu ning singana lebele aja. Mana sandiwara lele montek. Ya, bukan mang harga diri gue kan jatuh jadinya seorang laki-laki. Goblok-goblok pengen melu ning lingga buana. Emang kenapa sih lihat muka gue apa sih? Kenapa? Sangit. Apa sirak kok ning kene kok sandiwara dibeli payu apa sih ndeleng kita mengkononku sengit sik kita mari karo wong goblok kone kitane kegawa goblok bakal banturi wong lesak kegawa lesak ya kin banturi badut kone kitane kegawa badut ayo gagah saparane tukang dagangnya ya kok ora kelingan. Arya gage arane sapa? Arya Seketu. Arane kacungku, arane asli aku tampar angin kon. Tampar angin mang ula. Koplok. Aduh. Aduh. Semroli warane ne sor-sor. Koplok. Tampar angin. Anu kuan Arya Seketu. Arya Seketu. Siapa senang? Ganda Sari Arya Suketu sing ngendi? Bocah petapan saking gunung gundul. Sing pegunungan? Gunung gundul. Lagi mangun tapak pun mah anak gunung gundul anak gunung bewok ya. Apa pengennya senang? Koding. Kenapa kita bingung? Emangnya anak apa gunung jejer loro? Kita maju lagi mangun tapan ning gunung gundul. Pokoknya senok pengen gunung bewok jalan. Ning lebat dia. Oh, dadi sampean ki lagi mangun tapan. Mangun tapan muja memedi. Aduh, muja semen. Ning gunung. Pucuk muara ning muja semen di puja memedi. Urusan ere yang emang kenapa? Koplok ini mancing streaming ini arep streaming mancing kutub gini nang arep kutub bareng SS bujaran kono apa nok mancing kutub disaksini nih wong Taiwan nih wong luar sing mana mana sing mana mana asno apa maning asno sini ada apa sih asno kurang satu jemberakan. Mana ari wong goblok aja ngejlek karo kita. Melu ni sandiwara sing lakak lebele. Kin mas sandiwara ne lebele. Kita ki jidu awas hati-hati mancing ning kutub. Kutub. Primen. Jar siapa kutub? Maksudnya apa kutub? Maksudnya apa? Kutub-kutub paken. Anu kasing tekang luar negeri nyampe ka. YouTube. Nyebelin banget kutub menangali sandiwara sejer kopla YouTube mendikana satuan kutub kenapa dia bisa ngomong kayak ngono. Demi Allah, beli kelingan, anu beli arti. Bukan kita mah kutub, dada YouTube. YouTube maksudnya siapa? Artinya melu-meluan ngomongnya ya, Pak. Iya, jadi maksudnya kita ngomongnya sing bener, sing entres. Karena kian mancing YouTube. Kenapa ndeleng kita bisa nekaya kono, kenapa? Terus terang ya, Mas. Kalau sang kulama wong ora sok metu sing umah. Barang tekan kene delengaken sampean artine pemuda ki ya Allah gantenge luar biasa. Elo mana aja lu. Dadi kulaku Mas. Setelah deleng sampean ada kadak atiku pepres. Perasaane pepres. Angen-angene pepres. Pepres. Kabeh-kabehane. Demi Allah Mas. Maksud lo? Kita pegel temen ya. Omongan ditelak. Maksud lo? Pengen berur. Iya.
kita ngomong mau kah? Lamun jawab mah, lamun jare wong lamaran tarung mah kita digrogi. Mulane salah baik kita digrogi, mung nganggone bahasa intelek kita kepempres. Ku arep kudu ngomong wis gak ah. Suki king aning sandiwara sejen. Kenang apa ndeleng raine kita pempres? Ya kun ku bahasa luar. Ekopla. Bakal jari jawane grogi. Apa grogi mah dudu pempres? Apa grogi mah nerpes? Ner. Sira mah pempres. Emang ndeleng raine kita terus nyotot. Nganggo ner. Ner. Ner aku. Berarti salah setitik ya mas ya. Ya orang setitik mana ngablak-ngablak. Sejen nerpes. Kapa grogi nerpes. Oh jadi bakal grogi nerpes. Ari pempres. Ari pempres mah wadah. Ari impes. Impes mah wadah urang. Ari dempes. Sumure sidah. Iya ya mas ya. Jadi bahasa ku aja padu betok-betok baya mas ya. Iya. Kudu bisa ngerti kakene. Gue tuh lagi bete. Ngerti gak bete? Beli. Ah, kampungan lu. Enggak suka piknik ya? Oh. Ah, bukan anak zaman sekarang, bukan anak kekinian. Bete itu singkatan daripada boring trouble. Aja bisa ngomongnya bete tapi ngerti kan beli bisnis. Iya ya mas ya. Bete, boring trouble. Otaknya stres. Headshot. Sampean ki yes. Lagi stres. Stres. Berarti edan ya mas bakal stres. Pengen bocak delong akene plak-plok. Nok Gandasari. Kula mas. Hari mau karo bibi satem tujuane arepan pada mendi? Kula. Arep duweni tujuan arepan tumeka anak ninggalu. Oh, dadi seno karep nekani wong. Arep tekanan nilai yang galuh maksudnya cuman kulaku istirahat mau sedelat ning kene melu melepas kelelahan melu oli tabli arep melu mendi alah melu karo senoka mau pa ngangang melu jalan-jalan jare bapak kandit oli tenang bae tanggung jawab ya iya ana sing nanggung ning aku busur no tenang bae ayo nok kanggo ngormati bapak tuan rumah ibu tuan rumah. Terus siapa maning? Singananing Thailand, negeri Formosa Taiwan. Singaran negeri Formosa itu negeri yang paling indah. Jare. Maksudnya ini kutub-kutub ya mas ya. Aduh terap maning kutub maning. Kutub pempres. Mas, jadi sampeannya pengen melu. Pengen melu. Ya wis ayo ngormati tuan rumah sepuh. Mamai Rendi. Mamai Rendi. Terus setan pojok. Terus kanggo Bundae Abal, Nok Pepi sing duwe jambi, Nok Okta, terus kanggo Papae Tristan, kanggo Nok Tari sing duwe Aariko, kanggo Mamae Abalubul. Abalubul. Apa Mas pengen? Terserah sing penting enak. Sing penting enak lah, bulane bisa ngrokakeun, sedok dewekan bae. Dewekan bae. Iya. Ayo, kita pengen ngrokakeun. Supaya pres sampeyan yang kanggo masyarakat lamaran tarung lan sekitar spesial kanggo tuan rumah Taiwan, no.
Bapak Jelitri. Mama Sahabat, Mimi Sahabat, Bapak Jelitri, Bapak Jelitri, Jari Bi. Karena Mimi Sukiyati. Senajan kula sampe nangis gigi, mungkin kula bisa Cika wong kacep. Lagune Haji Jariah enak banget ya. La ilaha illallah. Duduk Haji Jariah kana dok. Napa sih? Ya kita nafsu bae temennya. Orang kagak tahu nanya enggak boleh. Dariah kan. Dodok. Lagune Dadang. Dadang kremesan. Nok gandasari. Dadi tujuane sira arepan ngamat-ngamati wong lagi perang antara Serbon karo wong Galuh Pakuan. Galuh Raja. Galuh Raja. Secara kita mau snok aja ngamat-ngamati maning balik bae melas bokatan keciran kan getih. Sapa sing bakal tanggung jawab? Melas sama kemung wadon. Mas Arya Suketu. Gandasari memangkatan duduk karepe dhewe. Gandasari ngemban tugas saking Rama Guru Cakrabuana. Iki tugas langsung sing diemban, bahkan kudu dilaksanakaken. Mulane semono wis kiyenah pertemuan tentune ana perpisahan. Sampean enggal mireh, bokat sampean arepan nutugaken mangun tapaya mangga, Gandasari arep lanjutaken perjalanan. No Gandasari. No. Sing jelas isin mah dudu masalah apa-apa. Masalah perang terserah. Sing jelas isin lagi enak mangun tapa ning sedhuwure Gunung Gundul merasa terganggu. Oh, kono. Iya. Jadi merasa terganggu, otomatis merasa dirugikaken. Jelas. Arya Suketu. Kun masih lagi tetap ya ongko-ongko. Wong lagi muja semedi mah aja peduli. Apa sing terjadi? Bokat ngarepe ana wong gulek ya wis enda ora. Bokat ana mobil keglimpang ya menengah bae. Kune ikut campur apa sampean? Kita lagi wirid ada wong dangdutan ape keder. Wah, ya berarti beli konsen kaya konon mah. Gandasari. No. Sun peringatan sepisan maning karo sia tulung balik. Aja kok sing ganggu, isi lagi mangun tapa. Lamun kita ne beri gelem balik, rikane arepan apa? Ya tepak, salah kongkon balik. Kita ne beri gelem. Berarti sira ke masang ya. Justru sebaliknya, sira sing minggiran saking adepane Gandasari. Gandasari. Ya isu. Sira ke tambah suwe tambah kasar. Tambah suwe tambah kasar. Bohongane sampean sing ngawiti. Gandasari. Wis, ari sira pengen selamat balik ka bae. Paksan sedina ping pitu. Gandasari mual bakal balik karena tujuannya durung laksana tekan anak ninggal. Gandasari. Anapa? Sira ditambah badak bae ini.
Lamona siap badak mengkono, niscaya bakal terkusir nganggo cara paksa mereka. Oh, dadi mengkono Arya Suketo. Yeah. Berarti sira jelas gawe penghalang. Berarti sira jelas ngalang-alang ini tumindake Gandasari. Ora disangka, bukan ora semono pikirannya sira. Gandasari, sawangan marang awak apa sih bakal terjadi di hadapan sih? Sengaja sih bakal ngusir paksa marang awak. Ayo, buktikan ucapan sih. Dewa jaga petara lampu bakal. Aku mohon kekuatan Aji Kumbali Wono. Iya. Laga Arya Suke. Wow. Orang bisa kesilap memiliki kesaktian si Luwih Tinggi. Arya Suket aja sembrono najan Gandasari wong wadon tapi bisa imbangi kesaktiannya sira. Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahu akbar. Ya hebat sire, pantasan wani mencilak-mencilak ning hadapan isin. Ternyata kekuatan isin bisa diimbangi karo kesaktian isin Gandasari. Justru sun tambah penasaran. Memang si Wanoja Wanoja dudu Wanoja biasa. Gandasari. Arya Suketo. Iya. Mingkira Arya Suketo. Ader sira bocah wingi sore. Sira arep nandingi Gandasari. Emana singaran nyawa langkah ning tokone. Aja ngenteni emosine Gandasari. Ayo mirip. Minggir Arya Suketo. Justru sun rasa penasaran marang awak. Peperangan ini kita sampai titik darah penghabisan. Sapa sing paling pinujul antara Isin karo sira Gandasari. Bagus. Yen dugane mangkono. Berarti sira nantang ning Gandasari. Apa sila beliwer? Apa sila beli saja? Apa? Baka Gandasari minang ngasrikan di net wong cerbon. I got this is a fight. Aku tidak takut sama Gandasari. Gandasari, lamun sila bener-bener wanoja si sakti mandraguna. Ayo, perang anjing garang isu. Buka tuis kudu. Dingin pinasti anyar tong pinang. Sirabak tetap sabet pening selendangi Gandasari. Niscaya lebur bakal jadi aku. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. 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 Kodok, kodok. Wis diwara ajak lawan. Atur sira kudok mangun tapa dauli rondina. Ning gunung gundul arep lawan Gandasari. Sira kudau disabet karo selendang gak wis abur. Duh Rama Guru Cakrabuana. Aja watir Rama Guru. Gandasari bakal nutugaken perjalanan tek lanjut tak menuju anak ninggal. Apapun sing terjadi bakal tak jadi mangsa guru. Ha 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 ha
Enak mati sang yang gelu raja. Inggi. Sengaja kita nyusun kekuatan ya. Bambang Siriwan Cipeng sendiri. Kita muncul si persembunyian ya. Santer-santer kalem bae bocah liren dingin gak kang buwel wis rada sian mumpung tekan ning kene ora ning alas ora ning desa sirama sosok kewibi masih pada melek bocah kadang anak putus sang yang saking galur raja tentune gagang buel agawa kape para sang yang iki wis barang tentu anak sing dadi tujuan mula ing semono bebarengan rongokaken apa sing dadi obrolane gagang buel diran yang bocah kendang mamai sikami sikawa kacet obat kaceli selawasi iki katur semangga yang bol tentune sampeyan iki duweni tujuan-tujuan sing tertentu sehingga anggawa kadang para sangyang saking tempat persembunyian mangga apa sih bakal diobrolaken. Kula kadang para sangyang senantiasa bakal mirengaken. Papa Indri, Mama Indri. Iya. Salon tuan rumah saking kota. Acara tiga ibu. Apa sih Ron? Si remaja melu gemuyu. Kami orang untuk sambian galur aja. Mangga, ya. Sewise kita bersembunyi ya, secerone gua sengaja deh, nyusun kekuatan aja. Allah. Sekarang gagang parwatu, pulang kisah kaya kaca. Sawangan dari seliramu, sewise pertempuran deh, kaya dari Gusti Arya Kipan. Kelawan Senopati arai cerpen hangati seminggu lawas lakas kalah lakas menang bener iya gagang tapi ingat rai senajan kita bersembunyi layung sore pada nasi kaya katung masa goyong kosong isin angka wedangi kopi iya iya Sirama raih bae oprok senggak tutu sengaja nih galur aja kepukul mundur senaja dan singgah suara sabar kapan menawar waktu kang tepat aku yang mesti wilayah bumi hari sabar ini sabar dari ini singgih aja sabar poin keputusan anak Gusti Wirabumi anggolnya kita kinyerang pemerintahan Cirebon memang bener kaya-kaya usaha sabar mati si kakang rayi justru kula rasa jenuh dan kula rasa penasaran kaya-kaya anganti keputusan saking Gusti Arya Wirabumi sebagaimana pengganti Gusti Arya Kiban Senopati anak Galuh Raja batur kita arane berot berote blesa iya si raga pada baik blesa
Ya pada baik kang. Lor-lor wadah gak pada. Enakan leleda berroti. Suaranya ngeden kayak mau ngendok ninggal. Singaran bobo ngara berroti ya. Kayak sumpul ketemu yang tutup. Bisa ngajak aja di lantai. Agak bagi. Iya iya. Ajak aja panggunan nih. Bagiala bagiala bagiala. Dicucuk masa huruf. Memang sing orang disangka-sangka lan orang diduga ya gagang bul. Akibat lantaran upeti sing artine orang teka ana ing wilayah Galur Raja. Peperangan berkepanjangan sampai orang ana henti-henti ne ya gagang. Ya wis jelas kelawan kenyataan raji. Wong Cirebon iki macing-macing persoalan. Macing-macing masalah. Sing sabar lan penerima. Wong sabar lan kene. Enak sih darot. Sehingga masalah upeti di belahada. Seakan-akan wong Cirebon iki kelepas tanggung jawab. Ingkar kelawan janji. Wulang semono. Si kakang retake batin lagi. Priwet kang kula. Truwe Cirebon tekawe hancur. Cirebon tekawe apa? Dekat bulan kang wis pembenjer ada di kendang gede sing mangkenen kah blaem blaem la dalem keganggu nah bom wis eta jadi lajene kang agak lanjutaken perang tapi ketra ala jam 4 tumpang pupuk. Ingat rayi, mangga berber. Aja nganti patah semangat ya. Nggih mboten nggih. Aja lebih gawe namo. Pengen joget ya ya nemen. Dadi pengen joget. Ya mangga dipake kesempatan ya geng. Sing aran berjuang iku paribasane. Ya. Cerba suki mawa biar segala perjuangan. Ora lepas lawan pengorbanan. Pengorbanan. Apapun sih bakal terjadi ya, nyawa pun sebagai taruhan demi Galur Raja usti itu akan untuk lawan rutin cuk-cuk yang kami kulah deka-deki wong siji bom-bom sering krek-krek apa yang joget ini ya orang perhatiakan lagi ngomong apa ya cepron perintahkan bom-bom joget-joget. Abis ada warah Rono hei mana penjokin melos oh. Ayo tampak wong siji meh tadi kalian tulang niati orang kenal biosok terus terus dihormati bapak dan sakang kulit karo bos bawang bos bawang hari ana wani wano wano pisan wis wani pengen tuan kanggo kang meong sedulur dewek siklosoran kita kia nung bom bom kia iya sasara ma yes sasara ma ke kota Bandung digoreng digoreng serep bah setan ini bangor siramarot cerongan ini wong tuaku anak kita lagi nganu panjang kokon liren kokon menang senjaknya digoreng sereng lampe mangap dijejeli karo kertas bukot kita merengginang iya siraku priwe si hari baturku pada ngobrol pada musarawa salah musarawa aja musarawa hari rawa magenai banyu koplak musyawara kena ngapa sira juga joget baik
Pengen meru Kang Meong menya sampean wong lo sarang bakaki iki arane brot bocah endi cek ngono. Oh tarwati durung meru iki bocah muntur. Iya anak emang carim tukang adang. Yes aja ngisinaken kita. Delangan tar iki ku arane brot. Iya raine delon guys rabi durung mateng pedadak. Iya suarane kaya wong ngendong ning galang. Ya awas sira bakal ning muntur tek bui. Lamune polisi apa dibui? Dibui wong sepengen. Pahit peringatan sebenarnya. Ngomong pada ora petak. Ini sinarane wong lamaran tarung. Ya. Waduh. Apa sih cir? Sihir. Hei, hari batur pada ngobrol koplak. Hari batur pada ngobrol musyawarah. Sira cukup-cukupan baik. Tak tabak maning sira. Dari tema lagi sewot gitu Tarwati. Iya. Pengen meru Tarwati, iya. Bakal bocak ini arane. Cimen di kana? Puas kagendor. Tarwati, arane sapa? Bakakien arane blancir. Bocah bangkir. Kerjaane tukang nyedok pasir. Sing setrek oleh 8000. Oi. Ora 8000 sampeyan ae goblok. Setrekku 40. Ya iya 40 setrekku. Tapi dibagi 5 tadi 8000an goblok. Arane blancir. Ku delengen mulane negara ini kaya sekop. Suarane kaya diesel. Awas ora bakal tuku emas. Baru-baru tuku emas. Tuku blek cotot bae ora kurang. Diware yok ana di bae pelajaran. Tuman. Pasen suara ana sing kaya diesel ana sing ada. Jildo yok. Arep apa sih meluan bae ku yok? Hah? Apa? Sirasi priwe. Priwe apane? Ya siraku priwe. Siraki kerja ning kene kolie sapa? Olie doyo ora. Sirang ngisi-ngisi makem kita. Memang ana mau wong kene kerja ning kene kolie doyo. Ari batur padha ngobrol. Padang musyawara hari sirah joget-joget kayak bos polet angkrak-angkrak kayak bos kerek bocah kok angkrak-angkrak baik pentek tutuk sirah ada nyai kok dingin gak iya sirah ngonotok nganggo apa sepletak ngeleng biasanya kok lara dudukin ngonong bah bayanganan das kita munya pletak iku notok yang nganggo watu kakik ay duduk watu kakik ini kakik mama anaknya wasengin kin marane watu akik. Oh watu akik pengen merutar mati kin garane doyok ini bocah nanti kudu bocah kertasari dua rabi ning santing anaknya bi cayem ah aja ngisin naken mertua digawa-gawa. Jare tiyang maisin. Kon ya, aja ngisin-isinaken ya. Mertua digawa-gawa. Auf. Are mertua lanange sapa kono? Mertua lanange arane Bodong. Aduh. Pas urip mati. Mertua lanange mati. Mati nang apa? Mati artinya kan duduk kenang borok, duduk kenang apa? Duduk kenang sakit. Mati ya kenang nginum kopi. Ya teman bokat wis nasibe supaya kita nolake warisan. Ku arane doyok. Ku delengen biyong arane doyok Tarwati. Delengen raine gak kaya gonjing. Suarane kaya lembing. Hai. Iya dah kita nawake mampu. Kita mah bakal kerja ku nganggo Rexona. Ki ambungan ki. Iyo, wong kene ngadiraken nganggo Rexona. Lagi mbrebes mawingi nane, Rexona entok nganggone balsem. Dadi kepanasan, wayu kelapakan.
bener-bener orang nggak diwarai. Bangga gagal. Nyatanya emang kabeh kala ngasih mampu ya. Enggak lah kasih mampu. Si kakak kudu bertindak keras lagi. Yang gagal. Aja sampai diece, aja sampai dihina. Terlaluan. Ada. Temenan bae. Ora temenan dening. Kenapa sih Kang Muwel? Oh. Bajingan sira iya. Bajingan apa ora nyolong ayam murapa? Ngece sira. Ngece apa dong ngomong? Penghinaan ya. Sesuai kok ngina. Terlalu urip sira. Apa-apa disewoti. Apa-apa disewoti. Bangga mangkat disewoti. Makanya nyewot yang ngarani kita terlalu. Ya iya. Hari terlalu mah ditembang dah baik. Makanya terlalu demen gulane sampean. Aku wayang demen lamun putus ning dalan. Angel luru tambane, angel luru gantine, Kang Buwel gede wetenge. Kang Buwel mah gede wetenge. Wetenge aku duduk nang sega gede aku. Wetenge aku yang ning jerone aku anak kucing cilik e. Mainan ngaran kita terlalu. Ya sih orang lagi warai. Aja nih kene. Nanti. Kanan sawah. Mo. I pengen kene. Pengen kene. Cek. Gemuyun sih. Ya gemuyun dalam raina iku raina sampean dalam nih biang kayak berokan cilik. Was. Di cawelan tak. Cawelan. Tas nyawel meserantal mundur. Kita gak bisa, Kang Buwel mengkenen. Kita gak bisa, gini mengken. Cabet. Masa kaya. Ngece gak? Menek lagi deh. Harpa apa? Bayar apa aja? Bagus sih cakuan. Takkan ada macam ngece sih kerja. Lawan, lawan kita. Lawan. Siapa kita yang betul di sini? Saya teman nanta. Ah, ya ayo mungkin kene. Ternyap, hah? Menang. Sedaro, kok bisa kebalik? Apa? Nggak dirangan apa sih? Hah? Hah? Nggak dirangan kono menusa, kita menusa. Ayo duwe. Hati-hati Kang Buwel, hati-hati. Ayo. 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 Pas. Pas, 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 mangsa kena. Aduh. Kena ngapa kita mandek ditotok? Ari wong bulan pas apa bodoh apa pinter bokom. Aja mundur-mundur Kang Buwel. Maju. Jorok. Apa? Mulane maka wong wani-wani angas aja pengen gulap. Idi kaya hei masa panglima kaya banci lu nggak emang kenen je sandal sekalian bari mangkon ngomong emang kenen masa kemarin nggak bayar sekarang juga nggak bayar emangnya cap Garuda bo itu ini aja wanti-wanti Kang Buwel aja mundur masa cu kalau nak bawa kan wow kayak kunci barang mau dinding rainnya kita wis kok Kang Buwel aja sebut baik orang ada pukulan kita menapsu di sini. Saking apa nih sih? Aja nafsu-nafsuan. Orang kata. Ada sampean prajurit, ya kula prajurit. Maksudnya silat ini? Ya maksudnya me ya wis wabuan bae. Wabuan? Iya. Orang kembang kok. Kanjingan walang. Nganu kita, ngwarang anu waya mangep walange calep dimanjing. Aduh. Ini masih baik. Arep sampai kapan? Tutu wong bae sing nafsu. Walang kepelu benak. Wis kok Kang Buwel. Menan. Saking apane?
jadi lanjut. Oh, darani apa Mas Ira? Nggak, kita njaluk maaf, ku lanjut. Lanjutnya priwe. Kader sira menusa, sira menusa. Sira bangar sangka, kita bangar sangka. Iya. Aku dewek kembang. Kurang sabar sesendok sewot. Sewot? Ayo. Duduk kita. Sing sewot Mas Sampeyan. Bos ini lagi sore, batur pada mangan kun mamel masih turu, masih ngorok buah ning sor panggung kon. Diundang ning kita kotar wati bromo. Wel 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 sun. Ika segata kas jam 7 lagi jan pada mangan. Baru kudu langsung bae ngomet piring telu. Krap. Oh, langsung cedok sega. Klep. Serop ning anu jangan. Nah, ari siji kanggo lalap. Met kacang kola apa segala wayan deleng cowet sambel wis entok mbara anu ku akang bul mah dojan sambel kuno bak orang mangan sambel kutulane pada buduk iya dah barang anu ku tempo anu ku lho cowet ku je entok sambel iya sambel ku je entok ning cowet dadi ditendang si cowetku ter tempo ning sor cowet anan lepak sambel. Lah jadi dengan bocah jebraratan ya sambel lumayan daripada kita orang keduman ya disedok karokol sedok kita rundu bersegap lah. Nah terus ku mangan dewekan nyusup mangannya ku ini pojok lah. Terus ku gelagep mangan segan terus ora terus ku mangan serop banyu wah banyu jangan banyu jangan. Nah terus ku ngemet kol coel ning sambel dipangan kerepuk kerauk kerauk terus dikecap-kecap ku meneng be. Cije sambel kije lah karasa pedes barang anu dik waya dileg kari sambelnya bae ora manjing-manjing barang anu ku di ambung cije tembelek ya baru kosian tembelek ning panggung disangka sambel melepak ya baru lepak wara-wara orang setan tembelek aja sampai dipangan mulane angkara murka moran ning akhirat ning kene tutu angkara murka kita apa Erik Erik angkara murka jadi emang kenen kirik sik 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 sampean si Erik iya arane kita ku Erik buwel ya dan dia mengkenen Kang Buwel aja dadi hati ya aturan kita mah artinya ka wong semenek ya kudu kerja bareng-bareng sehati mulane bobo macam-macam permasalahan ya iya sebab sing kakang iki wong darah tinggi apa bani kiri-kiri ngadep peperangan ya itu resikone wong perang bakal ora urip ya mati ya cilik yang lara gedene ning party. Om, anak apa Kang Buwel? Lan kabeh anak putu sampeyang Galuraja. Kawuru anak lawan sira. Banget batin si kakang wis ora sabar. Kayang apa kehebatane wong Cirebon? Kayang apa kadijayane wong Cirebon merasa penasaran si kakang. Memang bener Gagang. Artine pahlawan-pahlawan Galuraja wis bertempur artine durung ana sing kalah, durung ana sing menang. Kin giliran kula kadang para sangyang lan uga lawane tentune ya para elang lan pinangeran Gagang. Konon wis para tentur ae. Pak kita kan Galuraja. Kira-kira kalau raja menang namun kadijayan mudah-mudahan Gagang datang hal kami anak putu sang yang lalu raja sedurunge Gusti Wirabumi menghadap kawan kami anak putu sang yang kini istirahat sejenak kanggo menghilangkan rasa kejenuhan kanggo menghilangkan rasa kepusingan ruk bokatan sirai kidu ini ide ide apa lagi ya laka maning ya Gagang kanggo membuang rasa kejenuhan kanggo membuang rasa stres laka maning jalannya iwal hiburan Gagang hiburan hitung-hitung pembangkit semangat juang kabe para sangyang Kang Ana ning Galuraja apakah mungkin bisa menghilangkan rasa kejenuhan loh ya pasti Gagang konon bahkan semangat kabe para sangyang ini bangkit konon ya Kang Buwel bener beli bapak ya artinya bener Kang Bloto supaya kita semangat perjuangan menghadapi wong Cirebon kita sedurunge mangkat kita ki artinya kehiburan seneng-seneng aku menghilangkan rasa kepusingan iya bom nun
dihormati kanggo masyarakat lamaran karung ya ngapi bae masyarakat aja dikawis sedia jadi ngawir lamun silanya bisa nembang bisa nembang kita ya ya bisa si bener bear lagu apa bae lagu apa bae ya lagu apa bae ap lagu barat barat lagu burut maksudnya lagu barat Mandarin. Oh, Mandarin bisa. India. Ya. Minang bisa Minang. Cak kayak lagu Minang ini. Oh, lagu Minang. Minang. Pengen ngeru. Pengen ngeru kayak apa? Sampean mabong Jawa sih ya. Iya. Kita maning Minang wis lawas ning kana kerja 4 tahun. Oh. Kerja apa kemis? Duduk. Kerja apa kudu? Luru keciplukan. Ya. Cak. Wong. Apakah nah, lamaran taruh? Wong lamaran taruh. Lamaran taruh pengen beru lagu Minang. Sampean kedik pengen beru lagu Minang. Ya, bak lagu Minang makasih kuduk mengkenen kuduk nurut ning bombom. Ciri ye wong Minang mah kita sedeku barengan. Aja aja aja. Tolene lagu Minang bak pengen beru baris. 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 Lagu Minang kan lagu Minang mengkenen mah sedeku kabeh. Terus lamun gawap topong mah topong kabeh mung sayang kita mak kas kene ora iya kas Jawa terus go mangkenen ki Kang Bul ki budek Kang Bul mangkenen bakal kita yang ke pertama ki mek ndas terus mek bau mek dengkul mengendas maning iya karena kepala pundak lutut kaki pun anak sekolah ya wes ya ya sing penting turuti ya ya meluan ya besok kagian yang kau dingin awas ki awas ya Kota Baru gunungnya Mbak Mega konon ya kok oh dia ribet cak dia iya tutup lagu disangat temenan sangat kita membodoh sampean iya pokoknya Minang apa ya wis lagu Minang wis bro iya cak dia kayak apa lagu Bollywood mbuka ora bisa di India mah tadi mengkenen baik kita wong Jawa kuduk nembangnya Jawa oh Jawa karena sing ngrongokan naik wong nontonnya wong Jawa wong lamaran tarung oh iya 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 tadi lagu Jawa si nembangnya siapa? Lakamaning Doyok Doyok? Cak ngomongan Doyok diwarai ngomongan ini nah Doyok mana di belok nih tadi mengkenen sehubungan kita ki kanggo ngormati wong lamaran tarung kabeh terutama mama tuan rumah terutama mama tuan rumah Bapak Jalidin Bapak Jalidin Bebe Sutiyati iya nah kita ki sayang lagi serak tenggorokane tadi diwakil nang Sira Sira sing nembang ya yok ya apane ji masih ora krungu sing rada santer oh kurang santer iya. Kurang ajar ini yok kita ki kok arep ngormati bapak tuan rumah tapi sayang kita ini lagi serak dah dia sirah sing nembang sing wakilna ya apaan Kang Blatang semono kita kosel santer ya maning-maning Jawa memang gini ya apaan nih durung-durung iya bom-bom bom-bom kudu dua prinsip ya iya bahkan ngomong ke rumah orang rungu orang usah santer-santer suaranya konon padu umak-umik bengang gue isyarat ngerti bakal orang rungu ay jadi ngomong jeruk tiga rungu doyok mah rungu berarti anak kencuri cing gedong iya tak sok ini misi kita ini lagi sayang serang jadi makinnya si reja jadi nembang ya ya wis kita sih nembang setan gunung kasihan barang makrung sing mau pengen guyonan baik kalau bom-bom bucah guyon mau ya kanggo ngormati majikan sepuh ya Mama Randy lalu gak kanggo ngormati calon tuan rumah bulan sangat ya iya kanggo ning kene ya kanggo Mama Jalidin Mimi Suciati unyu-unyu kanggo wong lamaran tarung blok rubuh ben sing ajo ibu ya kanggo sing lagi ndeleng YouTube ning Taiwan doyo kanggo Nokalpi ya ibune Abal bunda ya Abal dia perdana
Ya Kang Blotom, Mama Jalini, Bapak Jalini, Mimi Sugiyati, iya, meromantikan sebuah karena sehubungan.